Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Agus Vlog, channel ngomong los sakarpe. Oke pemirsa dimanapun anda berada, bengi iki aku sama istriku mau mukbang sego sambel bawang. Tapi biasanya sambel bawang itu ono tahu tempe, berhubung iki keadaane wis bengi lesu. Udan pisan dadi ono endok ya. Bagus, ana endok langsung dipenyet ae. Jadi gimana sambel bawang endok judulnya. Nah, iki ngombene wedang jahe. Dadi iki berhubung sego karek saite. Nah, iki engko yo dipangan wong loro dadine sepiring berdua. Nah, iki sambele. Lho, iki sambele. Iki mang bojoku direwangi tengah wengi masak. Iki saiki nang kene wis jam 11:30 lho, Lur. 11:30 bengi. Oh, segone ngur sakmene dipangan wong loro. Mergane wis Kimang wis kewengen wis limit segone mah ya. Iki awak dhewe wis kadung kleson, dadi wis apa enake ae. Oke, langsung aja dincipi sik. Berdoa sih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Nah, saya dincipi sambel sik. Tapi sambelnya mantep ya, sambelannya bojoku iki. Enak yo. Nek tulis iki apa-apa enak pemirsa. Cindok iki untuk setengah mateng mare. Dia mbek ngene tok wis enak. Sambal endok, sambal bawang. Lu buat romantis bagus. Penjualan nih. Mergane lahanan. Sugane yo karek sithik. Aslinya pepet memang. Kayak sore udan. Aku kayak dodol. Lampunya mati, anak rewel, wis komplit pokoknya. BTW iki mang sambal bawang iki bumbune nggur lombok, bawang, terus sampai garam sampai micin saiki mang, Guys. Tapi cuman tak kei bawang merah 1 ungkul nanti. Cok ini masa aku tak kei piring. Cocok karo hawane. Langsung tak pemirsa. Yang bahasa hybrid emang. Nek emang bersih tok. Loro jul. Loro. Mangane yo lahap. Mergane lesu. Ngombene wedang jahe lho. Setengah matang gitu. Apa? Yuk, tamat. Kasihan banget. Lahap, guys. Tujuku nek masalah sambel itu nomor 1. Lombok pire tatas. Ini jane enake mangane anu ya muluk ya jane. Tapi bengi kok nek wedangan iki. Nah, wengi pemirsa. Enak kan? Nah, aku gak pedesan blas, nek aku mesti ngene iki pedesan. Tapi hawane adem lho iki. Matang aku semua. Ini aku sakit dik. Ini lho. Entek. Tak jual aja lek. Wedang jahe ini pemirsa. Cuma wedang jahe gawenanku pemirsa. Jahenya ini tadi dibakar dulu sama Mas Agus pemirsa. Gimana Agus? Iya, bar tak bakar tak geprek terus tak apa sih? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wedhus pol. Banget Pak. Yo, wis iki mas piring berdua.
segelas ya berdua wis. Sekali-sekali ya romantis sithik ya Mas. Mumpung anak itu turu. Kurangnya apa yo tapi emang gak dulang-dulangan ngono sayang. Kita di nang kene iki bendino nang kampungku udan terus kowe. Nang sore. Ya wingi malah ning daerah ndi Dek. Jepon iku ana sing banjir. Nang kene sebagian ya banjir kok. Iya, sebagian banjir. Lebocong barang. Iki kali ini juga gede. Oke. Cukup sekian video mukbang kali ini. Mukbang sederhana tapi nikmat ya Mas Agus. Videonya singkat, padat dan jelas. Jadi bang-bangi ya pemirsa apa jenenge jangan di-skip videonya ya. Dukung terus channel kita berdua dengan cara like, comment, share dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.